Enceng gondok di rana enceng gondok. Enceng gondok apa? Kasih semangat dong sayang. Kalian kasih jeruk nipis, ndak ambune kaya likrah. Oh, ra entuk ngoceh. Iki lombane nyemplungne kapan? Sesuk nunggu entek sego goreng iki. Mantep. Meyakinkan. Senang mami gua. Ora iso berenang kowe. Aming sakmene iki tok. Aduh. Oh, yo udan. Tolong minyak aku. Udan. Iki payung endi? Kuat. Ayo, terus. Gondene kabeh. Alasanmu nyekel kamera ya? Pemirsa, kelakuannya sego gorengnya digadoni, ya ta? Aku lho, tolong dina rumangan. Tolong dina rumangan iki lambene. Oh, putih ya, ora dimek-mek. Wow. Kayak pesawat. Apa? Apa nih? Iyalah, yuk. Pasal bela. Oke, ayo Lik, 3, 2, 1, and action. Hari ini kita mau seperti biasa. Hari ini kita mau mancing. Mancing apa, Hari Li? ini target kita itu, kalau target saya itu gurame. Kalau target dia itu enceng gondok. Coba dilihat. Tuh. Tuh. Untuk enceng gondok. Piye, yuk? Ora enceng gondok di rana enceng gondok. Enceng gondok apa? Apa ayo? Lompong, Lompong. Lik. Kita coba pakai pisang yang kemarin kita bawa mentah, sekarang udah matang, kita tinggal di sana soalnya. Oh, yuk. Apa aja? Gila, cari gerame ya gerame. Ya kan pemanasan. Eleh, masa gerame umpane gedang Aku tak gini ya Mas ya. Saya nyopat ben mlebu kamera Mas. Ah, siap, Lik. Iki gara-gara komentar penonton dibilang katanya gerame umpane gedang. Kowe muni gerame umpane telong ngono ya tak nganggo tenan. Makane aja ngapusi nek ora aku. Aku iki percaya ora nek. Nek aku ya wis biasa diapusi sih sini. Dihapusi siapa, yuk? Apa bae. Waduh. Iki apa? Oh. Wong lanang. Oh, Lanang iya, biasa. iya. Aduh kelek iki. Wah. Kira nggawa koper nganu serbaguna iki. Bilang koper. Perget lingsut. Cokot jangkrik. Ndi, yuk? Orang anu sih kaget doang. Sakit juga enggak sebenarnya. Itu dicokot jangkrik. Dicokot jangkrik. Nada nih. Oh. Kita ganti jangkrik ya. Semua gedang meneh ora percaya sapa-sapa. Malah nyantol uwet bae. Wah, nyantol, yuk. Iya. Iki pemanasan sejol ki apa ora? Ana, yuk. Pemanasan iki piye? Di anu wes. Hah? Pakai dimasak toh. Soalnya pemanasan. Mancing rada enggak sih? Pancingnya nggo sing iki, ngono aku biasanya ning. Iya nya. Saya mergo ora ono kambangane, saya uga nganggo lho. Padahal ya, Lik. Monster itu di bawah. Wes Jan, kita aku lagi niat mancing iki. Udahlah, aku tak masak aja ya. Masak, yuk. Iyalah. Oke lah. Mas bundet-bundet. Berarti ini udah mengaku kalah, Lik. Ki apa meneh ngene iki? Coba Jo, Ya Mas, diakoni tunggu sih. Mas. Oh iya, yuk. Nyokot ya? Udah, wes, yuk. Coba sekali lagi lah, yuk. Ngomong apa? Mancing. Sekali lagi. Ntar kalau dapat gramnya lik rasanya mutung. Kok langsung kalah dong? Waduh. Langsung kalah? Heeh. Yuk, sana. Kasih semangat dong sayang. Wah, semangat yuk Jody. Sayang teman. Kan masak wae cawe wedok iki kudrate masak. Mancing yo. Mancing lanang ya. Mancing, wong wedoke mancing. Urung apa-apa. Oh, Lik. Gede. Urung tekan dhuwur ya. Wah, senyumin lah, Lik. Ya, satu. Oh iya, ketok ya. Dewe lah, Lik. Ayo. Nek ketok. 1, 2. Oke, tuh. Waduh, piye yuk. Masak wae lah yuk. Sabar, itu dari tuh. Suara apa yuk? Lele. Oh iya yuk. Hilang.
aku tak masak bae ya. Wis lah, masak wae yuk. Oke. Oke, lagi ras semangat mancing Mas kecantol, sorry Mas. Aduh, berarti intinya Lik, yuk Ya, jadi kita semua udah tahu sih sebenarnya. mengaku apa Lik? Menang. Kita semua udah tahu sebenarnya. Heeh. Jadi jolke ora? Apa nih? Hah? Dimasak wae. Kabeh. Berhubung aku lagi malas banget mancing, jadi dari tadi yang mancing Rikraso, sekarang aku mau masak aja. Aku masak ya Ras ya? Boleh. Boleh. Bar masak apa saiki? Masak nasi goreng sama goreng ikan, ya. Nasi goreng lauke ikan. Nasi goreng lauk ikan. Nasi gorengnya ada pedes ora, Ras? Pedes banget. Karo omongan pakai bawang berapa? Bawangnya 4, 5 lah. 5. Dan mandan enak ya kan. Terus bawang putihnya 2. Kayak biasanya lah. Lombok. Lombok sing mandan oke ya Ras ya. Dan oke. Soalnya Rikraso sukanya pedes. Mm-mm. Pedes banget. Jadi kalau misalnya kalian cewek-cewek yang suka pedes langsung DM aja. Maksudnya apa? Jadi masak bareng-bareng. Oh, diajak Rikraso masak bareng-bareng ngono ya. Lah. Waduh. Patu bariki. Tapi gak ada sing kepira iki. Kendel saiki Rikraso. Waduh. Wis tak ospek kok. Apa? Cuman konten yang ngono ya. Ya cuman konten kok ini kebutuhan gambar. Jadi kita lumuri jeruk sik wae, Jo. Apa nih? Lelene Oh iya. ben meresap. Jeruk wis rada mateng iki. Lali ketinggalan nganggo jeruk lali. Kowe ngapa nge-shoot ngisor, Ras? Wah, lali. Tuh, kan ada Bel wis. kamera Wis ana sing iki. Sari. agak mundur, Ras. Iki lho ben ketok iwake lho. Yes. Kasih jeruk nipis, ndak ambune kaya likrah. So, kowe ditendam apa karo aku? Akeh, Ras. Lali tak pakani wingi, makane kowe nesu-nesu. Lambemu. Ilane ciri-ciri kowe entuk, Ras. Inane cilik-cilik kowe entuk. Oh, ra entuk ngoceh. Aduh, oke, ngulek ya. Ubek wae kowe iki gendang diulek. Sandal kuwi enak e. Aku selak ngelih iki. Sabar. Wah, Jon. Gua gue sandalnya. Buang. Wes mana? Bella. Hilang kowe engko, Bel. Wanita perkasa, ngulek ora blender. Bumbune ora di blender tapi diulek. Mergo Rasane luwih enak. salah mergo ora ono listrik. Bener. Listrik blender. Seat bag, sabut pengaman. Sit, Bel. Bella. Di sini ada nggak yang nama mantan pacarnya Bella? Langsung tag ya. Langsung tag ya. Nek enggak share langsung ke orangnya. Ngawur di Kraso. Golek musuh ya wejo senengane. Kowe yo. Wah, geninya gede ternyata, pantesan dengkulku panas. Yes ya, bumbunya kita cemplung nah. Oke, tinggal digongso sampai ambunya sedep. Wis kayak biasanya lah. Belum ada ambunya. Iyalah mau angine ndono. Angine iki ndono. Angine ndono. Iki lomboknya nyemplungnya kapan? Sesuk nunggu entek sego goreng iki. Wis cemplungnya ya segone ya. Bebas lah anak cemplung. Lah segone cemek. Masa sih? Iya. Duh, wis apa cemplung ki wae lah. Iya. Cemplung ki wae apa ade arah sido masak. Semaput aku. Wis lah cemplung ki wae. Ora perlu. Ya wis lah. Masih mangan ya? Ya. Awas kowe mangan. Iya. Genine mati, Ju. Tak pateni. Oh. Ndak gosong Bella. Makan ra kita teras. Wis cemplung ki wae lah. Apa sing tok nganu? Nggo iki ya to. Wah, kok tadi ra jemek ya segane? Awas kowe melu mangan. Lomboke cemplung ki, Ju. Sik, kira gak sithik ya. Request Lik Raseli lho, kakean request. Oh, ono. Wangi lah. Wangi ora. Trigis ya to. Seneng aku. Wis. Wes, lanjut masak nih. Arepmu lah. Aku wis pasrah karo kowe mateng ra mateng iki. Ketemu ditinggal-tinggal. Iku lomboke gede-gede lek ngrajang. Makane. Ora ora. Heeh. Ketok ora nih ngono. Ketok. Ketok lah. Ketok.
mantep. Yakin, meyakinkan. Sampai yakin kan awas melu madang kowe. Oh, balas dendam bocah. Woi, hutan sing terus yo. Hutan angin. Ngawur iwake rong dimasak. Ngawur. Kurang apa ya? Iya yuk rasanya. Enak sih. Kurang kecap dikit lah ya. Segone kurang kuwi, Ju. Ora kurang ras bumbune wis pas ya. Nang kurang lagi sithik wae. Wah enak ya Allah. Enak banget sumpah ras. Ada. Hah? Ada. Kene kok nyekel kamera aku tak ngicipi. Nyekel kamera ini ya. Ya, Mangan apa? meneh? Mangan kulit kayu deh. Mantap. Wes. Oke. Ora oke. Wayahe, goreng iki, Pak. Oh, tak dani madang-madang. Itu ras kowe ras. Iki lho enak banget. Waret ning kuwi langsung. Bungkusnya ya. Jadi merek minyaknya namanya Bimolo. Mana? Kurang lah. Hah? Kurang lagi lele ini sak gede jamban. Lah yo kok nek misale lele gleboke minyake utah. Ora terus. Hah? Terus. Senani mami gua. Ora iso berenang kowe. Aming sak mene iki tok. Aduh. Senani mami gua minyak nek boleh. Ora dibuang, dienggo masak. Engko barampung kan dibuang. Oh. Hujan, Ye, hujan. Oh my god. Urung. Niwat iki meneh. Niwat. Liwat apa ras ki delok mendung peteng kuwi. Niwat wis ra. Minyakku kok kelebon banyu pletok-pletok. Oh iya hutan. Tolong minyakku. Hutan. Iki payung endi? Iya, sego gorenge. Wis kukur ngono kabeh berarti. Kuat. Ayo, terus. Kondine kabeh. Alasanmu nyekel kamera ya? Coba karo omong. Apa? Jadi hari ini kita pindah karena hujan. Kowe sing ngomong laras, aku lagi fokus iki. Oh, wis, aku wis ngomong kok. Jadi karena kita hujan hari ini kita pindah ke tempat yang Terus iki nang ancang-ancang itu langsung tek. Terus aku lagi WA barang ini. aku lagi dikabari barang iki mau. Gorengnya di sing becek. Manut. Iya. Apa ras? Sing seru. Sing seru ngomongnya. Iya. Siap komandan. Heeh, ben kowe ning gunung. Oke. Wes ora ada maju neng. Nah, nek aku maju ra ketok. Ketok kayak aku piye? Berak melindung. Kurang jo minyake kowe dandani kok. Dandani wong tuwa ngeyel. Tambahin neh bae kuwi. Hah? Tambahi. Kamu kok diwalek? Ora Iki angel. ora kering ku. Garing tak lari iku. Ya. Nama pikirmu dirasa. Pemirsa, kelakuannya sego gorengnya digadoni, ya ta? Iki suwi banget mateng ras. Aku lho telung dina rumangan. Belum tiga mangan iki lambe ini. Enak ya masakanku. Berarti Aku tak masak kena iso sego sini iki. ya. Aku kan bumbune kok. Iya. Bar lelene mateng. Ya. Lah mau wis madang ping telu. Iya, awas ngapusi. Iya, tak masake. Kowe iki nek mangan wae bela ra diundang, nek masak wae bela-bela. Bel. Diundang ya mangani apa plastik. Bel. Bel. Oke, jadi ini sudah mateng. Udah matang. Ini warnanya emang sengaja dicoklatin, ini bukan karena gosong ya. Bukan karena ditinggal-tinggal ya tadi. Bukan karena ditinggal-tinggal juga, ini memang kayak gini emang ya. warnanya kayak gitu. Yang liane do percaya aja mesti. Kok aja ngomong rasa tak masak es sego goreng meneh. Oh iya. Iki saiki lengone saking ndi iki? Cek panas banget iki lengone. Aduh. Lik rasa lho ramas sego goreng sidane. Ning aku wis niat kita agake bumbu iki ras. Pas lanjut ning omah, kowe saiki mangan. Iya, nggih mboten ngoten niku. Kowe saiki mangan lelene. Nggih mboten ngoten niku. Ning iki tenaga kula niku nek
pun tekan ngomah pun mboten nonton tenagane. Kan ngono yo. Ya kan ana sego putih kari dipangan. Kok ning omah tak masake sego goreng meneh. Iki sego putih, lelene wis mateng. Nek ngenteni lengone adem, terus yo dipindahke ning botol, suwi. Kayak mburi ana botol beling kok kayak ngene sapa ya? Disilisik ra apa ketoke. Endi? Ngawur. Ini sapa kuwi nggo klinting-klintingan ya, Ras? Lah kok dibalekke nek wis adem. Lah kena lengoh dudul. Piye? Mending iki sego putih atau ning mau tau tak andani. Sego gorengnya sumpah enak banget. Kowe nek sama nek ora arep tak masake, ora arep masake aku aja muni enak. Wah, tapi enak tenan rasane. Ya kowe berarti kudu masake aku. Kok tak ning omah tak masake saiki memang sego putih iki. Ning omah beda rasane. Padha. Beda. Padha rasa iki segone jembek barang. Pemandangane. Kowe iki ning delokke aku to. Ora yo Bambang. Sik tak goleki ngene sik ya. Ya kowe sing usaha karo tak anteni. Ya. Lengone singkir kesik iki. Iki tak pateni sik ya. Ya. Ora apa? Kenapa kok? Ya. Yeay, setelah aku capek-capek mancing, aku bikin bumbu, aku masak ikan dan aku menatanya di sini. Sekarang wayahe Lik Russell makan. Tadi nasi gorengnya nggak dikasih kecap, jadi warnanya masih putih. Iki sego murah so. Oh, Jadi ora dimek-mek. Boleh masak piras, Ras. Gitu. Warnane lho. Jan ngene iki ya. Warnanya can coklat, enak banget iki. Kowe sing masak, aku sing masak e. Coba yuk, mana yang masak yuk, jadi perlihatkan yuk. Ya semuanya, dua-duanya nih. Tuh. Tuh. Oh. Arep wajane kecilin atau ikannya yang kebesaran. Biasalah aku nek mancing emang milih wae sing gede-gede. Enak ya? Gurih, Mbah. Pinter banget aku lek ngumboni ya. Ora dialem kok, wis dimasake ora dialem. Pinter banget aku sing mancing ngono kuwi lho jane iki. Ini aku baru pertama kali makan ikan lele sebesar ini. Tak pikir rasanya tuh bakal hambar. Ternyata kalau kita nek bumboni bener enak ya. Bukan leng goreng kering. Bukan, nek bumboni bener, ning goreng ya kering. Sing masak aku, itu mesti enak. Wow. Wow. Tuh. Kayak pesawat. Nah, lagi sensi banget nek ngeleh makan. Oke. Ora oke aku urung rampung mangan. Heeh, nek kok rampung.